Dek boy, dalem kakak. Apa bener iwak kembung iku gara-gara kesuwen nok banyu dadi masuk angin. Kon rene iwake tak keriane gegere. Iwak kembung kakak dek banyu cari masuk angin. Ya apa iku ngono jeneng. Jeneng julukan ngono iku. Iku ngono wis teko pabrike kono jenenge iwak kembung, ya ana iwak kembung, iwak gatul, iwak lele, iwak tongkol. Wis ana jenenge dhewe-dhewe lah kok ono ngurusi jeneng barang. Iku ngono ora masalah kembung iku jenenge. Lah uripe iwak iku ya ndek banyu. Walah Gusti, Gusti ya apa sih wong iki. Pikirane lho, moyo dipikir. Ini aku nggarakno, aduh, iki wis keperes utakku keperes sih. Perkara pertanyaan-pertanyaan model kok ngene iki lho. Gak seneng aku ngene iki. Pergol.